santen nih mak. Alhamdulillah. Anu tegon wis lemu. Berdiwasin di Rabu. Ini ora panen. Yes. Berbodo cabut. Bodo ya urung panen iki. Ini iki. Sik enom iki. Rani bapake jak rewang kok. Suwi men lho jerek nang ladang delut barang ora balik-balik selak. Awan yo isin kayak rewang cedek. Kancane wis do mangkat. Wit labu pebunceng ya kok lemu men iki. Enak wae gede ketoke. Heeh. Gedene to. Sayur enak iki santen. Engko nek bodo kok panen mending bodo ora bingung duit. Sopo kayak macem-macem. Deloki anturaku. Kumu lho. Santen nih mak iki. Lah kok arep kok nyolong labu ora mbok colong. Ora nyolong dhek aku ki kur delok. Kok gedimen lho wae. Delok ki apa darani organ apa darani jaranan apa darani delok iso mepet-mepet ngene iki pas arep mbok colong iki. Njaluk sitok ae Dik ya. Penak menjaluk kok nyimut men sing nandur nguntal arep jaluk. Ora ku lho pentile akeh kok. Pasti arep nyolong terus alasane tembung jaluk ndelok. Mbok delok koyo organ ngono mbok delok. Mange jaranan mange organ. Ya apik ya Mange gede. karnaval mbok delok. Kok iso arep njaluk kok penak men. Sitok lho Dik aku nandur atau urip lho Dik niki. Pasti arep mbok entit iki mau. Ora aku arep gur ndelok tok kok apik men lho. Iki ki asli mbok entit iki mau. Arep mbok colong iki mau. Enggak. Cek konangan aku wis ngalih kono. Jaluk sitok ae ramen lho. Ya Allah kon ngalih kok ngengkel men lho kowe iki jomongi. Wong kok sing nandur nguntal kok malah didelak-delok pati arep ngentit. Labu lah kayak wah. Sitok lah kok malah wong arep ngentit tutup anu kok pati arep ngentit kok alasane ndelok. Ndelok kok kadoan kon dalan kono ora kok nyedek-nyedek karo anune. Arep ngentit jajak alasane arep ndelok. Wong pinter meneh kon alasan. Angger konangan alasane ndelok. Oh, lah wong wedok lecet. Walah, marani bapak isuk-isuk malah apes colong dituduh nyolong labu ya lah nasib. Nang ndi bapake ning ladang ndi to? Selak awan malah ora enek ning ladang ndi lho.